Sing nyanyi sapa? Nyanyi sapa? Awakmu. Sing nyanyi aku. Sing nembang kene sing nampani. Masa nyanyi aku kok ora nyanyi kok. Pokok anggere nyanyi masalah iki moro to. Mengatasi masalah Kuwi apa Kaya pegadean lagune piye? Ngene lho, gara-gara sebotol Pengumuman dia jalan sempoyongan sudah sekarang yang penting botol katanya. Kowe nyanyi apa ora? Nyanyi, Bro. Kamu nyanyi ora? Iya, ya. Gara Nadane ora ngono kuwi.